dengan Mbak Mega Wilujeng Enjang. Nggih, ngaturaken Wilujeng Enjang, Pak. Nggih, Mbak Wilujeng Enjang niki kadose dereng wonten pamundutan keranten kula sengaja tak mode pesawat. Lah kok le sengaja niku tak mode pripun? pesawat. Ben ora ana sing WA. Nggih. Monggo merdika mawon, Mbak Mega badhe ngaturaken napa? Nggih. Nggih. Niki langgam kemawon. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu dereng ngantuk to nggih? Enten sing sampun, enten sing. Nggih niki Mbak Mega bintangnya Gunung Kidul badhe ngaturaken napa jineman, Mbak? Nderek. Oh, Langgam nderek. mawon, langgam mawon. Dalem? Hah? Ya wis. Oh nggih, monggo nderek. Nggih malah kaya supporter sepak bola iki. Ayo saking semangate kuwi mau, heeh. Slendro wae lah. Heeh. Slendro bae. Kowe ngerti karo jineman-jineman alah mbok modar aku ora ngerti. Wis ben kanca-kanca pengrawit wae heeh. Bakune ade melu rengeng-rengeng ngene iki melu mirengake jinemane Mbak Yu. Adikku, heeh adimu. Nggih. Niki Mega. klambi lurik mawon. Oh nggih, lerek. Wah, pas karo hawane nggih, Mbak. Nggih. Monggo. Napa? Lho, sik ngendang endi? Lho. Gak azu. Iki kok do duwe penemu dhewe-dhewe to iki bola-bola iki. Lah nggih ta, Pak. Niki pun unik nek pun enjang niku pun unik. Ayo. Manut nek aku no. Kowe ke. Gak azu, gak azu. Heeh. Iki sing gender saha? Sik ngender sisan gak azu. Iki sidone engko dadine podcast iki terus. Ayo. Mau iyahan, ayo mau iyahan. Heeh. Monggo. Pripun? Lho, kakung ki kok ngoten to. Ya ngangge no. Lah iki rak digendari ora, nek ora senembang wae. Teko manut kanca-kanca wae. Klambi
Kowe iki ndek paitan apa to jane pengendange kalih kula? Ah gelut wae piye kene jembar kok. Iki Piyayi Setri kok wani ngejak gelut wong kakung heeh. Ning sajake ya wani tenan kok. Iki storine cuk nganu kae apa? Napa, Pak? PSHT. Waduh, boten Wedok Pak. ning PSHT, Mboten. Oh, mboten. Mboten. Lagi ki urung rampung kok jenemane. Nek rampung kene. Nggih.